Number 1. Mangan dente si penunggal paten nono penunggul opo dosane dosa ngungkuli sasama ayo padha katindakno yen ngono bener kandamu lali adat ketimuran welah dalah ana kethek putih methuk ke aku kethek tuwek wujuding gilani sapa kowe gosik kowe sapa. Yen kowe takon marang aku utusane Prabu Kurupati. Aku pepatih aran Patih Mala Petaka. Patih Mala Petaka. Kowe munyuk putih sapa? Pandhita Kendali Sada Resi Anoman. Karepmu apa? Tekon dadak arep lumebu kutha Praja Ndarawati. Wis to. Yen Bathara Kresna gelem masrake Sekar Wijaya Kusuma. Negara bakal tentrem. Nene ngenti nguku ya ora masrake Sekar. Oh, lakon. Negara tak gawe karang abang. Umbar-umbaran wicara mewaton bisa ngucap. Yen bisa nglangkai bangkene Resi Anoman kasembadan. Babo, harep opo? Lumuh ginawe becik swarga ginawe ayut. Tambon tanganku marganing patimu. Thank you.
Number 2. Sampo samyo medali leradadet wileting koto yai wangkung manguncang niti enjing sangaji mitilati nyo medali wuwus terus dosro wilogo kaya buta singo wargil padi jonggo dendang nyo mangamba boyo ing suwining aku
anjok papan kene merpeki dunungi Sedewa ora samar koiki Setyaki ora tedi ngaling-aling panten aku Kakang Kartowarmo ono wigati opo merpeki papan padununganku nganti Purawadya Kurawa ndi Sedewa konrini kersamu opo nompo dau timbalane Koko Prabu dino iki Sedewa gelem ora gelem kudu tetep mapan ono negoro ngestino karpe piye mengko Koko Prabu durung bisa medarake kapan anggone tedhak menyang negara Ngamarta wanter dal timbalane Koko Prabu Puntadewa tan kena ora mengko sore kudu wis taos keterangan lho yen kaya ngono tetep ora manut marang ego pertikile wong tuwa dadi dipringgakake becik gelem ora gelem Sedewa tetep ana negara Ngastina aja kesusu bali marang praja Ngamarta yang gelem syukur tondo ngestupodo dawe Koko Prabu ini nyurah gelem opo klakwa sembadani supaya tetep mapan anong gini ono rembuk apik tekaning buri kok ono rembuk koyong ono kok sajak nyolowati karmu supaya kamas diwa mapan anong gini opo wis ora perlu pitakon mungkari gelem opo ora yang gelem syukur ora gelem tak sembadani umbar-umbaran wicaramu niate pancen arep nukup kuwuk pawongan saka negara Ngamarta diajalen durung nganti nyenggol kulite Kamasdewa pecah siramu kelakon nantang Kartomarmo opo habamu maju ke borong arep ketaman tangan kula luntak gede sembah dalamanmu wah hai wah ha hai wah hai ha ha wah wedian melimpat tangan Setyaki opo abang maju ke porengar panggau Hai! Ha! Wah!
Wah. Awas. Boh. Aja ngayu. Boh. Ora kena-kena tampan ono. Pecah siram. Iye. Fight!